bisa joget lagi baik. Belajar ya, bisa nongol ayo. Hey. Sing lagi larati di tongoni. Pepinada di tongoni. Saban dina saban wengi pepinada pikiring hujan kang wis ninggal kari ning pikiran Mas Edi kalian kuat saya ning TKD saya bagaimana pepinada layak kenen wong lagi digawe lara ingkang Edi sayang sing bengene setia pribasane damar gede induran rasa keningan duh kelinganku wis lawas bos pepinada kula pisan duh Mama Yasri kelinganku jangan Mama Yasri wong lagi digawe lara bos pepinada karo Kang Roy si bagene pribasane Kang Roy sayang lamar gede hiburan bos pepinada kaya kene Kang Roy sayang yo rasa sayang si bos pepinada